pun Kakang Yayi. Yayi Karno. Yayi Karno, Yayi, madheka dhisik Yayi. Pun Kakang Dwarawati bakal bawa rasa kawan Siadi. Karno, madheka dhisik Yayi. Kumandoling pang kebet-kebet Pansilawa melu sade pagene tanana tumut pamadyaning Pandhawa amintonak Grisa pale ipun ruru andelasa yen rinasa melu kingkin Yayi Karno tak pundhut sumeneo dhisik ya Yayi. Koko Prabu ngaturaken sumungkem ing pangabekti kula mugi kanjuka Koko Prabu. Ya. Banget panarimanipun Kakang Yayi dene Siadi. Atur pangabekti kelawan pun Kakang Pudyastutinipun Kakang tumuli tampanana Karna. Lho niki. Kapundi paring pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu saengga jejimat paripih. Wonten wigatos menapa dene paduka Kanjeng Koko Prabu? Mungko ingkang dados lampah kula. Ya. Yayi Karna. Marmanipun Kakang nungka kelawan Siadi sumurupa pun Kakang minangka dadi dutaning Pandhawa. Duta pamungkas ngelingake kelawan Yayi Prabu Kurupati gelem ngambah marganing kautaman ngulungake separuning praja Ngastina. Dalasan negara Ngendraprasta sak jajahane. Katone Yayi Prabu Duryudana wangkal wangkot beguguk ngutha waton. Bundan tanpa ratu gajah gelar ngumbar kuwanen. Paripaksa dikukuhi tegese gagar wigar tanpa karya nggoneng pun Kakang minangka dutaning Pandhawa. Oh, ngaten Koko Prabu. Iya. Upami Koko Prabu menika mboten paridhawuh kula sampun ngertos jalaran. Kula menika sampun apal dhumateng lagak lagon legianipun Yayi Prabu Duryudana. Salajengipun wonten dawuh menapa Koko Prabu? Iki mau nalika pun Kakang mlebu marang negara Ngastina kok Yayi Karna ora ana. Apa pancen Yayi Karna kowe ora seba? Apa pancen ana bab-bab wigati? Nggih. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Estanipun kula mire saking Pasewakan Agung. Lho. Apa sebabe Siadi mire saka Pasewakan Agung? Koko Prabu, kula ngreksa dhumateng paduka Kanjeng Koko Prabu sampun ngantos. Ingkang rayi ngawangga menika mangke Anggara Ridu. Inggih menika dutaning Pandhawa ingkang nindakaken darmaning kautamen. Pramila langkung prayogi kula nilaraken ing pepanggihan. Kula trimah mboten mangertosi bab lelampahan menika. Oh, ngono Yayi. Inggih Koko Prabu. Lah iya.
iki mongko Bratayuda bakale dadi. Saiki ngene ya Caci. Pun Kakang kepengin mangerteni marang gregeting penggalihe Yayi Karna. Ora to? Jane Yayi Karna kowe iki ngakoni apa? Ora yen to pancen kowe iki kadang Pandhawa. Lho inggih Koko Prabu, kula menika ngakeni. Kula ngakeni menawi Pandhawa menika kadang kula Pandhawa ingkang pambayun. Lah iya. Mongko perang gedhe iki Pandhawa karo Kurawa. Pandhawa Kurawa bakal tawurana madyan Tegal Kurusetra. Lah banjur nek ning lelakon kaya ngene iki Yayi Karna bakal kepriye? Koko Prabu diagung pangaksama paduka Koko Prabu. Paripaksa kula nyena pateni wonten negaring Astina. Kula mbebela kaliyan Yayi Prabu Duryudana. Lho, apa ora kleru kiblatku? Klentu kados pundi? Jadi nalika ngarep Pandhawa kuwi kadangmu. Lho lha iki kula ngakeni nek Pandhawa menika kadang kula. Lah keneng apa? Kok kowe ora mbelani kelawan kadang? Koko Prabu, mangkir biyen sampun klintah klentu. Perkawis kadang nggih kadang. Nanging bab perkawis kewajiban menika boten saged dipun campur utawi dipun sambetaken kaliyan kadang. Lagi wonten mriku menika Koko Prabu. Dununge ngraos tumanjaning piwulang ing antawisipun katresnan apa kewajiban menika ngawrat-awrati gesang menika saestu. Menawi kula ngawrati katresnan tartamtu badhe luntur senopati ning nata ngawaka Prabu Karna. Jalaran kula tresnani kadang, tresnani karo sedulur. Kula nyelaki dumateng prastiane gesang kula minangka senopatine Yayi Prabu Duryudana. Nanging menawi kula ngawrataken kewajiban kula kedah wantun medhot taline katresnan. Menika lho Koko Prabu. Lah banjur Yayi Karna paripaksa kula megat inggih menika bab perkawis tangsuling katresnan. Kula ngawrataken Yayi Prabu Duryudana. Lho sing mbok boti apane? Kula sampun keputangan budi. Kawan Prabu Duryudana, kula saged mukti wibawa wonten negari Kawangga. Ngawangga rumiyin menika jajahan negari Ngastina jamanipun Paman Prabu Pandhudiwanata. Nggih ngaten menapa mboten? Iya pancen bener. Nah, sasampunipun ngaten, kula kelampahan mengku kaliyan Yayi Surtikanti. Surtikanti menika rumiyin nggih pacanganipun Yayi Kurupati paripaksa kula bak. Jalaran Surtikanti ngawrataken kaliyan kula. Yayi Kurupati trimah. Mula kanthi lelampahan menika Koko Prabu gesang kula sak wetahipun kula sramakaken kagem Prabu Duryudana. Kula sampun dipun muktekaken lan kula sampun nampi sih tresna saking Yayi Prabu Duryudana. Yayi Surtikanti menika. Menapa kula badhe supe Koko Prabu? Boten saged. Ya. Ya. Lah iya, yen pancen mengkono kowe bakale ya tega tegel karo adimu para Pandhawa. Perkawisipun mboten tega, mboten tegel Koko Prabu, wangsul dumateng kewajiban. Iya aku ngerti. Ning kowe ora duweni pusaka. Pusaka sing ora tedas gegaman. Pusakamu kuwi wiwit Karna kuwi lair. Kowe duwe anting-anting ingkang sinebut anting-anting mani ing surya lan kawaca kerewaja. Sing ora tedas gegaman. Nah, yen ning lelakon kaya mengkene bakal adimu Pandhawa ki lelakone kepiye? Apa kelakon para Pandhawa bakal tumpes tapis saka pakatine Yayi Karna? Leng-lengeng triya mangun kung kanduwen rimang. Lelena tanpa kanin. Koko Prabu, kauningan Koko Prabu.
Inggih kados ngaten menika betekipun anggen kula tresnani adi kula para Pandhawa. Kados ngaten menika kula tresna kaliyan para Pandhawa Koko Prabu. Lho kusik kok malah bingung to rasaku. Ya karena ngendika kaya mengkono kok kowe tresnani para Pandhawa ki nalare piye? Wong iki tak jak kumpul karo Pandhawa wae ora gelem. Nganggep Pandhawa kuwi mungsuh kok kowe tresna karo para Pandhawa. Nah, Koko Prabu rak dereng dungkap to. Nalika ngajeng Koko Prabu watosaken bab perkawis pusaka anting-anting sesotya panunggul maniing Surya. Paringipun pukulan nang Bathara Surya miwah kawaca Kerewaja ingkang kuwanggi. Koko Prabu pusaka kekalih menika sampun dipun banjut kaliyan dewa. Lho, pusakamu loro inggih. Anting-anting maniing Surya dalasan kawaca Kerewaja sampun dipun banjut kaliyan dewa. Ya dewa sapa? Dewa pukulan Saimbang Bathara Indra. Kula ngertos Koko Prabu. Piyambakipun menika malih nggih menika pandhita. Malih pandhita menika nyuwun kawaca ingkang kula anggih sarta nyuwun anting-anting panunggul maniing Surya kula paringaken. Lho, mbok wenehake inggih milanipun Koko Prabu sampun to. Koko Prabu sampun watosaken bab perkawis kula. Kula majeng wonten palagan menika kula sampun boten nggadahi kegiatan menapa-menapa. Kula aturi pitados Koko Prabu. Dados gesang kula sak wetahipun kula sramakaken kangge adi-adi kula para Pandhawa. Kula sampun boten nyipta kula badhe mimpang. Karena boten badhe menang wonten madyaning palagan. Jalaran kula sampun boten nggadahi inggih menika kegiatan menapa-menapa. Lah iki semanten menika kala wau Koko Prabu anggen kula matur dhumateng Paduka. Anggen kula tresnani kayan adi-adi kula para Pandhawa ingkang rayi ngawangga kula sagah pejah dados tawuring palagan. Karena mati ora dadi ngopo. Nanging sauger adi-adi kula para Pandhawa saged ungguling ayuda Koko Prabu. Adikku Karna yen pancen kaya mengkono pun Kakang bisa netepake Karna kuwi becike ditutupi ala. Nadyan to ketoke Karna kuwi ala jebul ana mustikaning urip sing mapan ana telenge atimu Karna. Karena iya nganti pun Kakang ora gaduk nanggapi marang panemumu kang semono luhure mau Yayi. Koko Prabu mboten sisah ngalembono kaliyan kula. Nyuwun pangapunten kula mboten perlu ompak saking negari Ndarawati. Sampun Koko Prabu. Bab perkawis menika ingkang priksa Koko Prabu Kresna kaliyan kula piyambak. Sampun ngantos lalampahan menika dipun warak-warakaken kaliyan sinten nggih mawon. Iya Yayi. Ya to panjenengan ngono Karna. Ya muga-muga prasetyane Yayi Karna sinungsian jagat saisine sumuruga pun Kakang Dwarawati iki mung minangka dadi utusane ngadil ya Yayi. Inggih Koko Prabu. Semoga pinanggih ing tembening Baratayuda Jaya binangun Koko Prabu. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungka. Yayi Karna kadangipun Kakang Yayi semono luhuring bebudenmu.
nganti pun Kakang ora ndungkap apa gatine kanggo singetaken jroning batin. Ya Nyai Karna. Muga-muga si Adi ora sisip lawan ucapmu ya Karna. Kayune